Dah. Meruput. Bar kicik goreng meruput tak Kapok no. Kalau ada tripeng telo. Tripeng gedang lindur. Oh, aduh gedang telo. Itu lo telone tonto. Oh, tonto. Ambil sarapan tonto. Iki tripeng pisang. Orang tuanya dapat. Hah? Harga ya ngebet. Harga ya. Iki ya mene wis entuk sak mene kae iki. Mene muntuk pisan oke. Iki arep mari kok bar kikek goreng. Nah. Yo sing pengen order sing tinggi asol-asol. Bikin pisang murah meriah iki. Siap berapapun dan berapapun. Anteng biasanya ramune mantuk ilmu iki rasa diomongi. Diomongi langsung meneng cep mau lho ngoceh ae ning kaning gedang. Kira meneng lho. Wah, 11. Padahal mau tak urut jan gak meneng. Lah kok ning ngarep kamera langsung. Kok meledos. Nah, kilo kitri keripik pisang lho, keripik pisang. Iki sing permintaannya panjang-panjang. Minta yang koin ya. Oke, siap. Pesanan pirang bungkus Mbak Mut? Pirang 1000? 1.200. 1.200. 1.300 kok. 1.300. Oh, 1.300. Koyoke, heeh. Ketambah kok. Kurang nambah. Heeh, nambah ya wis perkiraan. Siap-siap gedang ya iki. Iya. Yen aku enek 5 pundun kae ya oleh. Oleh. Gedang apa? Nange tepok tadi. Coba iki sing kudu guyu mencurigakan sitok iki. Padahal mau